Simbang ini simbang. Oh sedikit kamu lagi. Pakai mawon, nggih. Mbak Wiwit sebenarnya monggo dipun sapa tonso. Cici. Selamat malam Mbak Wiwin yang cantik. Selamat malam Mbak Enjo. Gajen, cantik sekali kelihatannya malam hari ini Mbak Wiwin. Terima kasih. Ada yang beda loh. Apa ya kira-kira Loh, ini ya? kata loh kaca streaming sih, wah Mbak Wiwin cantik banget. Nggih. Pokok bae sampai komen niku loh Mbak Wiwin. Jen. Maringi sindene malam ini. Pak Gino mboten komen Pak Gino. Nggih, Jen. Bantus Ben. Nggih, ucapan terima kasih juga menika nggih Mbak Wiwin nggih buat Mas Aris Munandar yang sudah aja nih kanca dari Make Up Medi nggih Mbak. Nggih, wis disili make up malam hari ini nggih. Sindene dibuat cantik malam ini. Mugi-mugi amal sanipun dipun lintu Gusti Allah nggih Mas Aris nggih tambah sukses menika. Amin. Pramila niki Mbak Wiwin wonten titipan lagu saking Pak Kades nggih. Lagunipun wonten Denok Pradatan ugi mangke Pak Kades Sikro nggih berkahi lagu nggih Mbak. Iki Banjos. Ugi dipun tangga ingkang sampun rawuh menika ugi ngaturaken sugeng rawuh para kepala desa sekecamatan Mandiraja kados menika Pak Kades Jalatunda ingkang kula apal niku kalian Ibu ugi ngaturaken sugeng rawuh Ibu. Nggih. Saking pundi malih niki Pak ingkang sampun rawuh Pak kepala desa saking pundi malih Pak Kades? Benjing, benjing. Klempang Betang Bentar. Salam Merta saking pundi malih Pak? Simbang. Panggisari ngaturaken sugeng rawuh. Blimbing ngaturaken sugeng rawuh kagem Bapak Kades Blimbing. Simbang ngaturaken sugeng rawuh kagem Bapak Kades Simbang. Sedaya mawon nggih Mbak Wiwin nggih. Dipun sugata lagunipun menika wonten Denok nggih. Mangke ugi Mbak Wiwin wonten pesenan lho Mbak. Kudu gawe kopi. Oh, Ya wis disawer lho. Kopi siapa? Wong Deni Bakerso ya, Mbak? lah kayak kalau sapa. Jaga Bandung apa ya kayak nih ya? Ya jelas wong lagi bongbong ini. Cahayanya ini mencorong ngenongi. Oh iya, Buat dasar cair. ya terus lama kali rezekine akeh kowe beda aurane lho, Mbak. Nggih, Apa beda mani ngerseneng sodake Iya. karo kaca batik. nggih. Piyayi kakung anggere sekelane duit kowe beda lho, Mbak. Iya. Tambah gagah. Corong. Nggih. Sing wis gagah ya tambah gagah. Nggih, jelas. Kayak Pak Kades Sikro ya gagah banget. Dan ibune putih Pak, ibune Pak. Sing cantik kau nggih, mau izin nggih Bu nggih, mboten napa-napa nggih Bu. Nggih, aman. Nggih. Kader karo siku saman mo nggih. Bu anggere win-win. Monggo denok lagunipun saran Sekar Bimas. Monggo.